kulit Dino Prayitno. Sikropolo kang tumingal perang campo samya medali lir tatit wilating koto ladalah bujleng percoko iblis laknat lakune padha jling-jlingan ana bocah nom-noman wujude bagus branyak pasemone. Raden, kuwi sapa Raden? Prayogane luwih becik kowe ngaku sapa pracekamu ngendi dangkamu aja nganti kowe mati tanpa aran. Aku buta nanging dudu buta alasan. Mburi saka negara Simbar Manyura kekeseting sinuwun Prabu pamengkang jagat jenengku Dedya Mendung Laut. Kowe mendung laut? Iya, dasar nyoto Raden. Panjenengan sapa? Putra dalem ing negara Wirata Satra Kadipaten, aku Raden Durgandana. Yen ngono tiwas kebeneran. Oh, kowe kadange Dewi Durgandini, tak jaluk Mbak Yumu minangka pesti jatuh kramane sinuwun Prabu pamengkang jagat. Kakang mbok dina iki ora mapan ana ing praja, ora mapan ing keputran, ning mapan ana tepining Bengawan Suwilu Gangga. Dawuh Kanjeng Rama aku supaya matur ana ngersane Kakang Mbok Durgandini. Wah, ora sah kokan gunung sing tanpa guna padha karo nampik nanging cara ingkang alus. Yen ketuga ngulungake tentrem negaramu ning nek upama ditampik jagang gapurancang gunung mayit mangsa wurunga. Ayo watonku ora lan tak gedhepake jedak dubruk ado barang bedama tumpangke pundak gigit siung pengabet iki merganing patimu Raden.
mangungkung kanduan limang lur leno tanpa kanen jantan tulsa mengku sang Dyahutama watak wantuning buta buteng seneng nganiaya karo mungsuh. Ayo ora perlu kowe kokean gunem sing tanpa guna Raden. Nyatane kowe tak cokot njungkel getak kampung. Ayo yen pancen isih wani kowe maju. Ning yen upama kowe sing iman karo kulitmu, ragamu, prayogane kowe mundur, tak jaluk mbakyumu Durgandini. Aja gendhungku melungkung kowe buta kaya wong mbaung turut nglurung. Jemparingku tampanono dadaku minangka tamenge Raden. Oh. Meksiden do mati. Redo mawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngacurit gong maguru gongso kencing gendhileng wong sak jempol nanging brengose sak kempol kowe nimblis saka kadohan ora nganggo tali mara ngaku
Aja sengak kowe prajurit wong antem kok ora nganggo apa-apa. Mapan iki ana negaraku, sakarepku dhewe ora kena ngatur karo mungsuh. Babu babar popo. Kekaseting sinuwun Prabu pamengkang jagat tumenggung kumandhang garba. Ora takon ya wis. Apa kelakon wong perang kok ora omong-omongan jenengmu sapa? Mung waton ngerti-ngerti njotos. Aku tumenggung kumandhang garba. Sapa kowe ngaku? Kekaseting sinuwun Prabu Basukesti ing Wirata. Iya. Pangkat uga tumenggung. Tumenggung sapa? Tumenggung Panigas Rikma. Panigas kuwi srana kanggo nyukur rikma ki rambut. Oh, nek ngono ki tumenggung ning tukang potong rambut. Celandaan ucapmu ngawu gawar ngawur. Minggat gelem minggat syaraté njaluk. Sekaring kedaton Dewi Durgandini langkana kuwandane tumenggung Panigas Rikma. Ngemping lorong Ginjapati. Aduta sing baleng muluding kulit. Ijen tanggung prayogane kroyoken ora bakal tinggal gelanggang colong playu. Cedhak godak tubruk adoh tali jadung lakon dadi bantet maju tanggo gatheng dasmu. Mutar.
Goto Pandhawa tata Gadewisaya Indriyaksasa Maruta Pawana Bana Margana Pancabayawa Rayang Ladala Bojleng percaka iblis laknat lakune jelik-jelikan kowe durung ngerti kondangi warangka dalam ya patih ing Simbar Manyura. Aku patih jalu mampang ora gumun. Sawangen kabeh para kawula ing Wirata remuk bubuk dadi rerempon. Gene ora kok kowe isih maju ning palagan. Apa kok ora iman karo anak bojomu? Ora sakok kan gunem. Mundur, gelem mundur syaratnya dadi kuwanda. Kowe njaluk mati, kowe teka mrene sarah nyawa. Oh, lakon kowe jebul goleki sarah. Bengi iki sarah ora melu. Sesuk le melu. Ora gelem mundur klethak balu ngombe getihmu ke Raden.
manute jalu mampang piye aduh ketiwasan Gusti kula sinuwun Prabu Pamengkang jagat kok ketiwasan inggih yektosipun kula unggul juridipun nanging sak samenipun perjuritipun nggenipun maju menika kroyokan kula ijen dipun kroyok oh wadya kathah mila kula mboten kejunggah mangsa borong paduka sinuwun Prabu Pamengkang jagat nggenipun badhe ngayomi dhateng wadya boling Simbar Manyura ora patut banget yen ngono de iya mundura yen pancen ora wani aku sing bakal maju ning Rananggana wong Wirata ayo ana grijane Prabu Pamengkang jagat Sopo warangka dalem Wirata mundura ora gelem mundur jejuing dening aku bos cantik hei siungku Panono hei oh ha hei wadananira layung kumel kucem ranya maratani aduh Gusti Patih mboten nginten babar pisan paduka Katriwandan awit tandhing kaliyan Prabu Pamengkang jagat dipun gigit jangganipun ngantos gumledhak wontening alun-alun kula mboten trimah kula badhe mamrih pejaipun Prabu Pamengkang jagat menungsa ora tata ngawu gawar ngawur kowe gawe geger jroning negara Wirata hayo ana grijane aku wis kalah sing maju sapa tumenggung Panigasrikma Prabu Pamengkang jagat piye utang pati nyaur pati utang wirang nyaur wirang yen ngono ge ora trima dasar nyata yen ora trima arep apa yen kowe ora trima arep apa ayo ana grijane tumenggung Panigasrikma mamah kupingmu sawurunga siungku tampan ono oh ah
Rama aduh Kanjeng Rama punapa ta mirah ingsun Raden Mas Bagong mijil tudah tanpa karya sengkang rinamekan Gusti gelung rino sak sekaranya sumawur gambir meladi Duh Kanjeng Rama cicimpating gesang kula Rama ngaturaken ketiwasan kula Kanjeng Rama anakku nggih Durgandana kok kowe tawang-tawang tangis rawat waspa gendong tias wigena kenang apa nggih matura atur uninga Duh Rama saksampunipun ingkang putra kula maju wonten ing rananggana methokaken kridanipun Prabu pamengkang jagat menapa dene Wapatih kepatihan iya yektasipun badhe unggul jurudipun nang saksampunipun Prabu pamengkang jagat magut suraning driya ngisi siyung kanan lan kering mongko landhepipun pitung penyukur Siwapatih wasita majeng wonten palagan dipun gigit jangganipun lajeng dados kantaka mboten namung menika Rama tumenggung panigasari mugi majeng wonten palagan dipun gigit jangganipun ugi dados kantaka aduh Patih wasita oh lungguh ker lungguh najan pun bapa wong gerang kaya ngene ngadik ora jejeg yen ora dicagak nganggo tuwak nanging aku sing duweni kemanden musus epek-epekku bakal tak walik paningali pamengkang jagat supaya minggat saka papan gini